Kautaman donga pribadi. Panglimbang 5 menit dina Minggu biasa kaping 19 tanggal 9 Agustus tahun 2026 kapethik saka Injil Matius bab 14 ayat 22 tekan ayat 33. Sak temene tuwuh ngrembaka lan kekuatan rohani manungsa mono mapan ana pengalaman pribadi antara manungsa kalawan Gusti Allah Sang Maha Roh kang dadi sangkan paraning dheweke. Mula manungsa kudu nganakake sesambungan lan sesrawungan karo Gusti Allah. Lumrah sesambungan lan sesrawungan mau dumadi jroning kegiatan-kegiatan rohani. Mligine ana jroning donga pribadi. Jroning donga pribadi, manungsa bisa ngunjukake atur panuwun mringsih kanugrahan dalem Gusti kan tansah maluber-luber lan turah-turah. Nyuntak angkluh lan pangudharasa, nyuwun berkah kekuatan lan kaslametan lan pituruti. Luwih saka iku, manungsa sembayang kanggo ndandani lan gawe tansaya becike sesambungan lan sesrawungan karo Gusti, saengga dadi tansaya raket lan kenthel. Ing kono, manungsa bisa ngrasakake Gusti Allah minangka piyandel kang rumangsa banget-banget ditresnani. Ing waosan dina iki Gusti Yesus nuladhakake kaya ngapa donga pribadi banget ing wigati. Santo Matius caos paseksen menawa sawise yasa pangeram-eram nikel tekokake iwak lan roti kanggo wong ewon cacahe, Gusti Yesus munggah gunung saperlu sembayang. Ing kono panjenengane piyambakan. Kaya kang panjenengane wulangake marang para murid jroning donga, Gusti Yesus nganakake patemon sacara mirunggan marang Allah Yang Rama. Aku mbayangake patemon mau lumaku kanthi kebak ingsih katresnan lan keakraban, kaya patemonane sawijining anak kalawan bapa. Jroning donga dumadi wawan rembug kang nengenake ati lan rasa. Jroning donga dumadi panyalarasan saengga Yang Putra lan Yang Rama tetep nyawiji lan sawiji ing karsa lan karya. Mula undur saka ngarsaning Allah Yang Rama, Gusti Yesus tetep rawuh minangka Allah lan ngrawuhake Allah. Tinemu ngakal menawa Gusti Yesus jroning daya kuwasaning Allah nyaketi para murid kanthi lumampah ing sanduwuring warih. Kepara panjenengane rawuh ngasta katentreman lan nentremake kaya rikala panjenengane sapatemon sapejagung kalawan Allah Rama. Para murid sing sadurunge ginubet rasa tintrim dadi jenjem atine. Para murid sing sadurunge ginubet rasa wedi dadi percaya diri jer rumangsa kinantenan Gusti. Aja wedi, aku iki mengkono pangandika dalem Gusti ngeyem-yemi para murid. Para tresna dalem kinasih telung perkara bisa kadudut minangka piwulang saka waosan dina iki. Sepisan prayoga ora pisan-pisan ninggalake donga pribadi jroning ngayati urip minangka wong Katulik. Kesibukan dudu alasan kanggo ninggalake donga, ananging kepara dadi alasan kanggo mikuwat raga lan tenaga. Mligine tenaga rohani kang kinuras ing kesibukan. Donga pribadi mujudake lambaraning urip. Kapindho, marang Gusti Allah jroning donga pribadi nyumanggakake panjenengane medhar sabda sarta siyaga sumadya mbuka ati lan nilingake talingan kanggo rumentahing sabda. Katelu, wigatine para pendherek dalem Sang Kristus mundur saka ngarsa dalem Gusti jroning donga pribadi sangu berkah dalam Gusti kanggo kaedum marang pepodo. Kaya dene Gusti Yesus andum tentrem lan jenjem saleber patemon karo Allah Yang Rama, kaya mengkono mau kudune para pendherek dalem Gusti Yesus. Suwawi sami munjuk
Kunjung asma dalem Yang Rama Sang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus saking paduka dinten menika kawula sinau kados pundi wigatosipun marak Allah Yang Rama sacara pribadi. Matur nuwun awit tulodo menika. Matur nuwun ugi awit tulodo andum berkah sak sampunipun sowan Allah Yang Rama wontening donga pribadi. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama Sang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin.